Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Para bapak ibu, kita lajengaken kajian kita menika tafsir Jalalain. Bismillahirrahmanirrahim. Tasik membicarakan menika Bani Israel. Bani iki anak putu Israel wong sing taat ibadah, yaitu orang-orang dari turunan orang yang taat ibadah. Niku panggilan yang sangat baik, tapi ternyata Bani Israel niki mengalami nggih menika penurunan tata krama, penurunan moral keranten boten manut kalian ajaranipun Allah Subhanahu wa taala. Wa aminu bima anzaltu musaddiqal lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tastaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattakun. Wa aminu lan padha iman sira kabeh he Bani Israil bima kelawan kitab anzaltu kang nurunake sapa ingsun minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Niki Bani Israil niku termasuk menungso ingkang paling tengriku dimulyakne kalih Gusti Allah. Banyak diturunkan di menika nabi-nabi wonten Bani Israil. Nabi iki sing cara cacahe 124.000 niku ingkang ribuan niku kathah dipun turunaken di menika teng Bani Israil. Niku nabi-nabi. Lek wonten Mekah nggih namung Nabi Muhammad niku. Nabi Muhammad, Nabi Ismail, tapi ribuan dari nabi-nabi dipun turunaken wonten ing menika Bani Israil. Lah tentune nek sampun dipun turuni banyak nabi-nabi dan banyak rasul, mestine nek nggih luwih apik, luwih beriman. Tapi ternyata mboten. Jadi Bani Israil niku kathah sing mboten iman kalian Nabi Isa. Sehingga mboten percaya kalih Injil. Tidak iman dengan kitab Injil. Keranten apa pendeta-pendetane ajrih, pendeta-pendeta yang Yahudi niku kathah yang takut bahwa nanti kalau Bani Israel ki banyak yang memeluk mengikuti ajarane Nabi Isa. Lah niki napa niku pemasukan duit saking jamaah niku berkurang, sehingga pendeta-pendeta Yahudi niku banyak memakan dari padus sandang pangan. Padus pangan niku adalah narik saking jamaahnya. Nah niku melakno nggih para tiyang Bani Israil niku banyak yang tidak beriman dengan Nabi Isa. Padahal dipun turunin nabi-nabi, sehingga lek mboten beriman kalian Nabi Isa, tidak beriman kalian kitab Injil. Mereka semboyange ngeten. Ketika Bani Israel niku gadah nabi nggih menika Nabi Musa. Niki diagung-agungne. La nabiyya ba'da Musa, wala kitaba ba'da Taurat. Tidak ada nabi setelah Musa. Berarti nabi itu ya hanya Musa itu saja. Seterusnya tidak ada. Niki akhire Gusti Allah sabare Nabi Musa niki ngutus nabi sing terkenal ya raja ya nabi menika Nabi Daud. Lajeng sumbare wong Yahudi wala kitaba ba'da Taurat. Tidak akan ada kitab setelah Taurat. Kitab ya mek Taurat tok. Akhiripun bisa nurune kitab Zabur dateng Nabi Daud. Ngoten. Sumbar-sumbar berarti dipun turuni kitab ngoten niku
tidak menjadikan kebaikan bagi Bani Israel, tapi ya sebagian menjadikan kebaikan, tapi sebagian yang lain niku ndadekne kesombongan. Niku ngoten. Hati mergo sombong niku wau akhiripun Gusti Allah ngutus Nabi Daud dipun paringi kitab Zabur. Bar niku tasik wonten ribuan nabi-nabi. Bar Nabi Daud itu mungkin ada 70.000 nabi. Di 70.000 nabi yang diturunkan di Bani Israel. Sampai Gusti Allah ngutus datang Nabi Isa. Nabi Isa pun tidak diterima. Tentu nek Nabi Isa boten diterima, niku tidak beriman dengan kitab Injil. Musaddiqan kang benerake apa kitab lima maring kitab ma'akum dalam satane sira kabeh. Minat Taurati saking kitab Taurat bimuwafaqatihi kelawan oleh nyocoki kitab Taurat lahu maring Al-Qur'an. Fit tauhidi ing dalem oleh nyuwijake Gusti Allah dalam mengesahkan Allah wan nubuwati lan sifat kenabian. Lah niki Bani Israel, orang-orang Yahudi yang ada di Madinah pada masa Nabi niki diperingatne kalih Gusti Allah supaya iman dengan Al-Qur'an. Napa kok kan iman dengan Al-Qur'an? Mergo sadurunge pun dituruni banyak kitab-kitab. Banyak dituruni kitab-kitab, nggih menika banyak dituruni nabi-nabi. Jadi kitab Taurat dituruni nang Bani Israel. Kitab Zabur dituruni nang Bani Israel. Kitab Injil dituruni nang Bani Israel. Niku ngoten. Lah niku para orang-orang Yahudi yang ada di Madinah niku mboten purun iman kali kitab Al-Qur'an. Ngoten. Nggih ketularan kali Mbah Esian ketika dipun turuni kitab Taurat sombong, wala kita ba'da Taurat, tidak ada kitab setelah Taurat. Lah niku akhirnya napa niku nukulne generasi-generasi sing sombong tidak mau beriman kalian dengan kitab Al-Qur'an. Padahal napa niku Al-Qur'an niku sesuai kalian menika kitab Taurat. Hukum-hukumnya pun banyak yang sesuai kali kitab Taurat. Di dalam menauhidkan ngesakne Gusti Allah, di dalam mengesahkan Allah, kitab Taurat ini sami kali Al-Qur'an. Kitab Zabur sami kali Al-Qur'an. Kitab Injil sami kali Al-Qur'an. Taurat niku maknane ya bacaan. Zabur ki maknane ya bacaan. Injil maknanya bacaan, Al-Qur'an maknanya artinya ya bacaan. Al-Qur'an itu mengumpulkan saking kitab-kitab sebelumnya. Nggih menika kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil niki mlumpuk dadi Al-Qur'an. Ngoten mula lek jenengan mempelajari Al-Qur'an ngoten niki sami kali mempelajari Zabur, mempelajari Taurat, mempelajari kitab Zabur, mempelajari kitab Injil, ngoten. Jangan membaca Al-Qur'an sama dengan membaca menika kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil. Niku ngoten ngumpulne, mboten nambah Al-Qur'an. Al-Qur'an tidak menambahi kitab-kitab sebelumnya, tapi mengumpulkan ajaran-ajaran sing wonten teng kitab tiga niku wau. Kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil. Ngoten. Saking tiga kitab niku wau dadi siji nggih menika kitab Al-Qur'an. Sing dipun paringaken nggih menika diturunke ning Kanjeng Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam. Kitab Taurat hanya untuk pegangan Bani Israel. Kitab Zabur untuk pegangan Bani Israel. Kitab Injil pun untuk pegangan Bani Israel. Tapi Al-Qur'an dipun turunaken datang Nabi kita Muhammad SAW. Lah Nabi niku wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Nabi itu diutus hai Muhammad
kamu saya utus sebagai rahmat kepada seluruh alam. Jadi Nabi Muhammad ini diutus untuk semua makhluk yang ada di alam, khususnya manusia dan jin. Ngoten. Niku kabeh napa niku nabine kan Nabi Muhammad. Dene ndak gelem ngakoni ya niku nggih napa niku pancen kali Gusti didamel ngoten. Dadi sing digawe kafir ya mboten nurun iman, sing digawe iman ya teng niku nggih menika mau mengikuti ajarannya kan Nabi Muhammad. Jadi kitab sing jenengan pelajari niku adalah dari kumpulan 3 kitab niku wau. Jadi wahai Bani Israel, wahai orang-orang Yahudi, orang Bani Israel yang ada di Madinah, berimanlah dengan kitab Al-Quran. Sebab kitab Al-Quran itu sesuai dengan kitab-kitabmu, sesuai dengan Taurat, sesuai dengan Zabur, kitab Zabur, sesuai dengan kitab Injil. Wi imano. Wala takunu lan aja ana sira kabeh iku awwala kafirin kawitane wong kang kafir bi kelawan Al-Qur'an. Kalian semua wahai orang-orang Bani Israel yang ada di Madinah, jangan sampai kalian itu pertama kali yang kufur. Wong jenenge napa niku dituruni banyak nabi-nabi, mbah-mbahe dhisik banyak dituruni nabi dan rasul. Orang-orang tuanya dulu, nenek moyangnya dituruni banyak kitab, lah malah bar niku kok anak putune kok ndak padha iman dengan kitab sing teng niku kumpulane kitab-kitab yang dahulu nggih menika Al-Qur'an. Kumpulan dari kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil. Hati aja malah marai kafir, aja malah marai ora percaya ngoten. Lah mula napa niku bahwa orang-orang yang sudah tahu, jadi tiang niku pernah mbah-mbahe dhisik pernah ditupun turuni kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil, tentunya teng mriku lek luwih pengertian, luwih ngerti. Tentunya luwih apik ngoten. Tapi ternyata mboten teng Madinah Kanjeng Nabi nggih menika nerangne Al-Qur'an niku malah mboten dipercayai. Kathah sing mboten iman ngoten. Mula manungsa niku lek sampun ngertos kok mboten beriman niku siksane luwih gedhe dibanding sing nyembah berhala. Tiyang nyembah berhala mergo mboten ngertos, enggak ngerti tentang ketuhanan. Tiyang musyrik tidak niku mboten ngertos tentang ketuhanan. Tapi lek tiyang sing mboten nglakoni, misalnya tiyang mboten nglakoni padahal wis ngerti. Seperti ulama-ulama wonten napa niku wonten Bani Israil, ulama-ulama Yahudi ngerti lek Al-Qur'an itu bener. Jadi mengetahui kalau Al-Qur'an itu benar. Sifat-sifatnya Nabi Muhammad disebut di dalam Al-Qur'an. Niku ajaran yang benar. Tapi mergo nafsune niku wau. Dingko lek kabeh mlebu Islam, lha terus aku ki entukku pemasukan kondi kan ngoten. Entuke pemasukan kondi niku terkenal. Jadi ngoten, para pendeta-pendeta Yahudi niku nggih menika golek pemasukan, golek kehidupan niku nggih menika dari para jamaahnya, dari masyarakate. Ngoten. Dengan berbagai macam cara ngoten. Mula orang-orang yang sudah tahu tentang hukum terus niku mboten dilakoni, niku siksane luwih nemen. Siksane luwih menyakitkan dibanding penyembah berhala. Jadi wonten dawuh ngeten. Innal ngalima idza kana kafiron fa wa mu'adzabun min qabli mubadil wasan. Bahwa wong sing alim, orang yang tahu tapi malah kafir, malah ndak gelem lakoni, ngoten niku disiksa oleh Allah didahulukan sebelum penyembah berhala.
Wonten malih wa alimun bi ilmihi layak malan mu'adzabun ing qabli mubadil wasan. Wa alimun utahe wong sing ngerti bi ilmihi kelawan ngilmune wong sing ngerti layak malan ora gelem nglakoni sapa wong sing ngerti, ora gelem nglakoni temenan sapa wong sing ngerti iku mu'adzabun den siksa ning qabli mubadil wasan ing dalam sadurunge wong kang padha nyembah berhala. Dadi wong musyrik niku mergo mboten ngertos. Tapi orang-orang kafir niki orang-orang kafir yang sudah tahu, ngerti lek ajaran Islam iki bener, kok ndak gelem ngikuti. Niku benjing siksane luwih menyakitkan dibanding penyembah berhala. Wong Islam nggih ngoten. Ngerti ngaji ki apik. Nah, dadi ngerti ngaji ki apik. Kok ndak gelem lakoni. Niku siksane luwih lara dibanding wong sing maksiat. Ngoten. Mergo napa? Tiyang niku lek wis ngerti terus ndak gelem lakoni, niki iso diturun anak putune. Contone Bani Israil niku wau. Yang dulu banyak dituruni nabi dan rasul, banyak dituruni kitab-kitab, tapi mergo akhlak yang tidak baik tidak gelem napa niku mboten purun ngamalne isi-isine kitab-kitab Gusti Allah, akhirnya mboten beriman kalih Kanjeng Nabi Muhammad, ndak beriman dengan Al-Qur'an, diturun anak putune ngoten. Mbah-mbah kudise wong tua kudise ndak tau kuwi ya kitabe mek Taurat tok, ngono ae nglakoni aras-arasen ngoten. Dadi napa niku dianjurne kagem napa niku kagem para manungsa niku supaya beramal baik niku kersane diturun oleh anak cucunya. Di wala takun lan aja ana sira kabeh iku awala kafirin kawitane wong kang kufur biklawan Al-Qur'an min ahli kitab saking ahli kitab. Sinten to ahli kitab? Ahli kitab itu orang yang pernah keturunan kitab Taurat yang asli, pernah menjumpai, pernah ngamalne kitab Taurat yang asli, pernah menjumpai, pernah ngamalne kitab Zabur yang asli, pernah menjumpai, pernah ngamalne kitab Injil yang asli, niku namine ahli kitab. Lah sing wis ndak asline tidak bisa disebut ahli kitab. Beliane ahli kitab itu halal. Orang yang pernah berpedoman kitab Taurat yang asli, pernah berpedoman kitab Zabur atau kitab Injil yang asli, niku beliane halal. Tapi lek wis berpedoman dengan kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil yang boten asli, niku beliane wis boten halal. Ngoten. Niku ahli kitab. Ngoten niku. Li anna khaufakum kerasune golongan ana mburi sira kabeh iku tabaa manut apa golongan sapa golongan lakum maring sira kabeh. Jadi napa niku diperintahne bagi orang-orang Bani Israel supaya beriman, supaya berakhlak yang baik, supaya beriman dengan nabi-nabi dan rasul. Niku mergo napa di belakang Bani Israel niku tasih enek anak putu sing akeh. Lah mengke lek bae nenek moyangnya bapak ibune mboten beriman dengan para nabi dan rasul, niki diikuti oleh anak putune ngoten. Sami mawon para bapak ibu, lek kula panjenengan niku mboten sregep ngaji, sok diturun anak putune ya ndak sregep ngaji. Sami mawon orang tua yang enggak ibadah, diturun anak putune ya enggak ibadah. Ngoten. Mau didhawuhne niku wau. Wala takunu awwala kafirin bi. Dadi aja ngawiti kafir, lek ngerti iki ya kudu nggih menika memberi contoh yang baik ben dicontoh anak putune ngoten. Lah termasuk Bani Israel itu kok disebut-sebut terus kali Gusti Allah. Niku keranten sing apake kula aturne nikmate Bani Israel ada 10 nikmat. Sakniki wonten kejelekane.
kejelekane Bani Israil kabeh 10 niku ngeten. Bani Israil sering mengucapkan sami'na wa asaina. Wahai Allah, kula ku nggih mireng kalih dawuh jenengan, tapi kula nggih durhaka. Dadi mengko dipun paringi nggih menika ajaran kitab-kitab ngoten niku diwacane di hadapane para Bani Israil, ngoten niku sami'na wa asaina. Cara Nabi Musa no, aku yang ngrungokne wahai Musa, tapi aku ya gak ngapalne ngono kuwi. Aku durhaka. Niku ngoten niku terang-terangan. Niku termasuk kejelekane Bani Israil. Ngoten. Gelem ngrungokne tapi ndak gelem ngamalne. Ngoten. Lajeng watiqadul ijlah. Bani Israil niku pernah nggih menika menyembah datang selain Allah, menika menyembah patung perdet emas sing gawe Musa Samiri. Pada waktu niku enek peperangan wonten tiyang setri sing bobot mboten gadah garwa, akhire nglairne ning alas. Lah putrane niku wau ditinggal ning alas, akhire diupeni kalih malaikat Jibril. Nyelot suwi nyelot ageng teng mriku sumerep kalih dugine malaikat Jibril numpak jaran. Lah jarane malaikat Jibril niku lek enek emase anune napa niku. Sikile niku lho, kakine kuda niku wau ketika njangkah di bumi niki lemahe iki dadi emas. Niki dijukuki karo Musa Samiri. Nyelot suwi nyelot gedhe, akhiripun Musa Samiri bergabung kalian umatnya Nabi Musa. Ditinggal 40 dina teng mriku direka-reka 40 dina ki lek napa lek ngitung sedina, lek ngitung ki sedina ki diitung diitung satu napa niku diitung 1 hari. Sedina sewengi iki diitung 2 hari. Akhirnya saya entuk 20 dina niku wis padha sambat. Iki palinga mungkin Musa ndak akan kembali. Wis enek 40 dina. Dadi siang dan malam iki diitung 2 hari. Dadi hari siang karo hari malam. Akhirnya tasih angsal 20 dina kan wis 40 dina. Padahal perjanjian dengan Nabi Musa tak tinggal 40 dina. Ora usah rena-rena dipasrahne ning Nabi Harun. Lek ngitung nggih menika dengan cara sing licet kalih Bani Israil. Jadi sedina sewengi diitung nggih menika 2 hari. Akhirnya sing entuk 20 dina ki padha napa niku banyak sing komentar iki paling Musa iki mati ning kono. Paling Musa iki wis ora balik. Lah akhire Musa Samiri niku ndamel perdet patung perdet emas sing niku sangka tanah sing diumpukne asale sangka tracake jarane malaikat Jibril. Lah niku patunge jerone bolong. Akhirnya dinggeni iblis. Lah patungnya sapi kok iso muni, iso omong. Lah akhirnya ya kuwi jane Musa iki sing digoleki ya iki supaya disembah-sembah iki jane iki digoleki sampai saiki rong balik. Wis iki disembah niku Musa Samiri ngoten perintahe. Wonten Nabi Musa, wonten Musa Samiri. Nabi Musa digulawentah Raja Fir'aun dadi nabi. Musa Samiri diupani malaikat Jibril malah dadi kafir. Sing enake niku wau sing gawe perdet emas supaya disembah Bani Israil. Ngoten. Niku Musa teng pundi? Musa napa niku Mesir. Nabi Musa teng. Nggih, Nabi Musa ingkang di napa niku sing digulawentah Raja Fir'aun kuwi Nabi Musa. Lek Musa Samiri niki sing gulawentah sian malaikat Jibril. 40 hari niku lho Musa. Oh, 40 hari.
40 hari niku Nabi Musa nggih menika akan menerima kitab Taurat. Ngoten 40 dina. Tapi badhe menerima kitab niku Lauhun. Jadi Nabi Musa niku menerima kitab 2 kali. Yang pertama Lauhun. Lauhun niku batu bertulis kitab sing teng mriku rek saniki namine batu bertulis. Niku damel ajaran nggih menika Bani Israil sebelum kitab Taurat. Wangsul tibake padha nyembah pedet emas sing dilabrak nggih menika Nabi Harun. Cekel napa niku gurune. Wong tak tinggal dulu wis yang ini apa kamu ndak tanggung jawab? La takhud bilihiyati. Hai saudaraku, aku coba tegak. Aku tidak ngerti jawane. Iki tak kandhani ya pancen yo angel. Ngoten. Akhire Lauhun kitabe niku karo Nabi Musa dibanting. Wegel dipadosne ajaran karo Gusti Allah, dipun paringi ajaran manggene ning Lauhun ning lembaran sing bertulis niku wau. Tibake basa wangsul kok teng niku padha nyembah pedet emas, dibanting karo Nabi Musa. Pecah. Lah niku akhire Lauhun niku wau dikembalikan, dijupuki karo malaikat, dikembalikan datang Gusti Allah. Terus bar niku jarak berapa tahun ngoten Nabi Musa menerima kitab Taurat. Ngoten. Lah niku dengan nyembah pedet emas niki akhirnya kon padha tobat. Tobate carane nggih menika dengan mateni awake. Dadi fatubu ila bariikum. Ayo padha tobat neng Tuhanmu. Padha tobat kepada penciptamu. Lah pripun lek tobat? Faqtulu anfusakum. Patenono awakmu. Ngoten. Ditobate angel wae. Bani Israil tobate kon mateni awake. Lah wis mateni awake niku tobat tenan. Lah lek mboten mateni awake kan sesuk sik ngono neh, sesuk sik ngono neh. Tobate angel. Bunuh diri. Niki mboten bunuh diri. Tobatnya dengan membunuh diri sendiri. Ngoten. Ya karane bunuh diri. Lah teng mriku Gusti Allah nekane peteng bar ngoten terus ndak ngerti sapa sing mateni, sapa sing ngampleng. 70.000 Bani Israil teng mriku padha mati karena bertobat. Ngoten. Lah niku termasuk sing nyembah pedet emas kan niku ngoten. 70.000 Bani Israil. Dadi padha mati, padha tugel gurune sapa sing bacok, sapa sing ngapleng ndak genah. Ngoten. Lah mengko lek sing ngapleng genah ya kalih ngincim kok kae bae sing ngaplok kan ngoten. Oh kae sing mateni. Lah niku ndak genah sinten sing mateni ngoten. Iki Bani Israil. Termasuk malih waqalu arinallahu jahratan. Jadi Bani Israil masuk kejelekane nggih menika arinallahu jahratan. Nggih menika nyuwun wahai Allah jenengan niku ngetok teng kula jenengan ngoten dadi mengke kula nyembah ki mboten kleru. Dadi Gusti Allah kon medeng sila ning ngarepe. Lah niku termasuk ndak tata krama. Iki kejelekane Bani Israil. Lajeng wa tabdilul qaulil ladzi umiru bihi. Termasuk Bani Israil itu selalu ganti ucapan yang diperintahkan. Ingkang kaping aturne bahwa diperintahkan ucapne khitatun naghfir lakum khotoyakum ucapno khitatun Gusti ya Allah saya minta maaf, saya minta ampunan datang panjenengan. Diganti khitatun naghfir lakum khotoyakum. Khitatun artinya panganan. Gusti niki kula pun dugi Masjidil Aqsa, ndak pundi panganane, pundi sarapane, ngoten. Wa qauluhum lanasbiru ala ta'amin wahidin, termasuk Bani Israil niki kejelekane malih. Nggih menika nalikane teng lembah Tih 40 tahun
niki njaluk panganan sing dibumboni brambang bawang sing enek bumbune. Niki kan ngangel-ngangel Nabi Musa 40 tahun di lembah Tik. Niku daharane manuk koyo karo madu sing rupane kaya salju. Niku terus jenenge waleh. Lanas biro ala ta'amin wahidin. Wahai Musa, kami ndak sabar, ndak tabak lek ndina mek manuk koyo karo madu niki enak sing dibumboni brambang bawang ngono. Mulane brambang bawang iki teng Al-Qur'an wonten. Timur hadi wakisaiha wa fumya wa adasiha wa basoriha. Yo mangani ya nek terancame timune barang ngono. Terus enek kolake kacang ijo. Enek pelase, pelas dele metene ngono. Mangan kok mek mendina burung koyo karo madu. Lanas bira atau amin wahidin. Kami ndak sabar. Kono njaluk pangeranmu kono. Iki sing cecek pangeranmu. Kamu itu yang sangat dekat dengan Tuhanmu. Njaluk Jadi njaluk sing apa kuwi? Nek kono panganan sing rena-rena. Lah mek ngene ya waleh. Niku lawang kangelan teng Lembah Tik 40 tahun. Teng riku diuyupi mendung penak. Jadi panganan niku penak manuk koyo teko dhewe karek bakar. Lah ngoten niku kok njaluk panganan sing dibumboni kan nggih mboten mungkin. Ngangel-angel Nabi Musa. Itu termasuk kejelekane Bani Israil. Wa tahrifil kalimi termasuk malih kejelekane Bani Israil ngowah-ngowahi mengubah isi-isinya kitab Taurat. Mengubah isi-isinya kitab Taurat ngoten tentang sifat-sifatipun Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ki sifat-sifate sahabate barang termasuk niku disebut nih wonten kitab Taurat disebut nih Muhammadur Rasulullah waladina ma'ahu asyidda wal kufar ruhama bainahum. Muhammad ki utusane Gusti Allah. Orang-orang yang bersama Nabi Muhammad niku sangat keras dengan kekafiran. Artine lek wis mlebu nang Islam dikon nyembah berhala diwegah. Jenengane kon nyembah watu diwegah. Para mlebu Islam kon nyembah berhala, kon nyembah watu niku boten purun. Niku sifate nggih menika umat Nabi Muhammad. Sahabat-sahabat pun nggih ngoten. Ketika wis bergabung karo Nabi Muhammad niku asyidda wal kufar. Jadi dijak kafir wegah, dijak musyrik wegah. Tapi ruhama ubainahum. Umat Nabi Muhammad niki ruhama, kasih sayang diantaranya. Karo sesamane niki apik kasih sayang. Dikula sami jamaah bareng. Ayo nyembah Tuhan, nyembah Allah, melok nyembah Allah. Ayo ngaji, melok ngaji. Niki ruhama. Niki digambari ning kitab Taurat. Tarahum ruka'an wa sujata yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Jenengan saged melihat umat Nabi Muhammad niku nggih menika senengane rukuk ya kuwi salat. Sujud rukuk sujud patuh ning Gusti Allah. Pados napa yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Nggih menika mencari karunia-Ne Gusti Allah. Jadi gelem sujud, gelem sholat niki mencari karunia-Ne Gusti Allah ya kuwi golek swarga. Lan golek ridhane Gusti Allah. Niku umat Nabi Muhammad digambarkan dalam kitab Taurat. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Tang baduk-baduke dikeningnya umat Nabi Muhammad niku enek bekas-bekas sujud. Niki digambari ning Sayyidina Ali wonten. Sayyidina Ali bersama kanca-kancane niku ketika masuk Islam niku baduke iku sampai ngecap sing biasa damel sujud. Ngoten. Simahum fi uji min asari sujud. Lah kula sami niku benjing akan kelihatan bekas-bekas sujud sore ning akhirat. Nang alam kubur mawon pun genah. Benjing ada bekas-bekas sujud. Niku termasuk
ciri khasnya termasuk sifat-sifatnya umatnya Nabi Muhammad. Jadi seneng pados ridhane Gusti Allah, karunia dari Allah. Dzalika masalun fit Taurat wa masalun fil Injil. Sifat-sifatnya Nabi Muhammad itu wau yang sangat keras dengan kekafiran, dijak kafir wegah, dijak musyrik wegah, senengane ibadah, senengane sholat, senengane ngaji, senengane golek ridhane Gusti Allah. Di dalam keningnya baduke niku enek bekas-bekas sujud. Jadi wajahnya sumringah padha gelem wudu niku digambarne fit Taurati di dalam kitab Taurat. Wa masaluhum lan contoh-contohne umat Nabi Muhammad fil Injili dalam kitab Injil. Kazar'in akhraja syat'ahu fa'azar wa fastalada fastawa ala suqihi yu'tibu zura'a liyaghiba bihil kuffar. Ketika Nabi Muhammad niku ngembangne agama Islam niki semakin hari semakin kathah. Jadi dari Nabi Muhammad muncul tunas, muncul nggih menika Abu Bakar Siddiq. Nah niku ngoten wis berkembang. Para Abu Bakar Siddiq muncul napa niku Umar bin Khattab. Nah niki cara tukulan luwih kuat neh. Muncul lagi nggih menika Utsman bin Affan. Niki malih grobol akeh. Mergo Utsman bin Affan niku suka membantu Kanjeng Nabi dalam harta benda untuk perjuangan. Bar niku tukul neh nggih menika Sayyidina Ali luwih kuat neh. Ngoten. Lah niki akhirnya Islam kan dari kecil menjadi besar. Niki tiang-tiang kafir niku padha pegel. Jadi tiang-tiang kafir padha gelo. Lah yo lek Muhammad iki diluke kok pengikute akeh, awak dhewe iki sing duwe Tuhan akeh. Nek kono Tuhane enek napa niku 100 tapi ternyata kok nyelot dhewe kok malah entek pengikute. Niku padha gresula wae. Dadi orang-orang kafir iki digumun. Lah yo Muhammad kuwi lek yo enggak tahu sekolah. Penggaweane dhisik anu wedhus tapi kok duwe ajaran sing apik, banyak pengikutnya. Niku wong-wong kafir niku padha gumun. Padha gumun. Wa adallahu alladziina aamanu wa 'amilus sholihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Gusti Allah badhe maringi janji-janjinya bagi yang beriman dengan Nabi Muhammad dan beramal soleh sesuai kalih ajaranipun Nabi Muhammad. Lan niku maghfiratan angsal ngapura ka Gusti Allah wa ajron dan mendapat pahala ngadiman yang besar sing agung. Dimula kula sami niki ngibadah ki sing ganjarane gedhe sing manut kalih ajarane Gusti Allah lan manut kalih ajarane Nabi Muhammad. Ngoten, mengikuti Nabi Muhammad berarti mengikuti Gusti Allah. Mengikuti Gusti Allah berarti mengikuti Nabi Muhammad. Ngoten. Atiullah wa atiur Rasul. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul. Niki mboten kena dipisah-pisah. Jadi sak paket. Aqimus shalah wa atuz zakah. Niki sak paket. Jadi aqimu jumenengno sira salata ing salat. Wa atu lan maringono sira zakata ing zakat. Salat niku berbuat baik ning Gusti Allah, lek zakat ki kon berbuat baik ning manungsa. Jadi kalau sami iki dianjurkan supaya berbuat baik kepada pencipta, ya berbuat baik kepada makhluk yang lain. Dalile aqimus shalah wa atuz zakah. Ngoten. Kalau sami ya kon patuh kalih ajarane Gusti Allah. Tapi kon patuh kalih peraturan yang ada, peraturan yang menungso. Kok tak ditake peraturannya piye? Kalau nggak salah harus patuh. Niku disarane neng nggih menika atiullah wa atiur Rasul. Jadi ya patuh neng ajarane Gusti Allah, ya patuh neng ajarane nggih menika manusia. Asal tengriku adalah benar.
Lah termasuk malih nggih menika wa tawallihim manil haqi ba'da dzurihi. Kejelekane Bani Israil niku nggih menika selalu melengos, selalu nggih menika tidak mau menjalankan kebenaran setelah kebenaran itu ada. Njaluk sing bener ngoten. Cara ajaran njaluk sing bener tenan. Tapi setelah kebenaran itu ada, niku mboten manut. Ngoten. Jadi mboten manut. Dateng Kanjeng Nabi Muhammad pun nggih ngoten. Dinjaluk ajaran, lho lek ngene aku gelem Islam. Asal ajaranmu ki padha karo sing ditampa karo Musa karo nabiku. Ngoten. Jadi nanti Al-Qur'an ki, lho Al-Qur'an ki aku gelem beriman, asal nek ngono diturunne ya 30 juz iki kabeh. Ngoten. Kitab Taurat itu kan ngoten lho diturunne oleh Gusti Allah datang Nabi Musa. Ini kan sekaligus mboten mboten kok sampai 23 tahun mboten. Sekaligus turun saka langit niku nggih menika dipun paringi ning Nabi Musa. Niku kitab Taurat. Lah jalukane wong Yahudi Madinah ngoten. Wahai Muhammad, aku gelem beriman karo awakmu, gelem beriman karo Al-Qur'an. Kuwi lek kitabmu diturunne kaya kitab Taurat. Dadi langsung kok Gusti Allah ketara kabeh umat roh. Lah Al-Qur'an yang diturunne niku sawi kek ndak mesti diturunne ada sing ero nek kamu sendiri aku gak beriman. Lajeng wakos waktu kulubihim termasuk kejelekan Bani Israil niku atine atos. Jadi tidak bisa diperingatkan. Diwehi pitutur mboten purun. Nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Senengane beriman sebagian, kufur sebagian. Jadi kitab Taurat diturunne niku sing diimani sing penak-penak, sing boten penak tidak diimani. Sing gak penak, sing boten penak dilakoni sing angel diwayar penitane. Wa kufrihim bi ayatillah termasuk malih kejelekane orang-orang Bani Israil niku nggih menika kufur terhadap ayat-ayat Gusti Allah. Jadi dengan berbagai macam mukjizat sing dipun paringaken datang nabi dan rasulnya, bar niku sik dikufuri, ndak dipercayani, diingkari. Waqat limul anbiya biwirhakin termasuk kejelekan Bani Israil niki membunuh banyak para nabi. Contohnya Nabi Zakaria. Nabi Zakaria niki dibunuh oleh Bani Israil. Niki mung gara-gara teng daerah iki wonten tiyang setri sing gleleng. Lah teng riku kalih Nabi Zakaria niku dilekne. Niku malah nesu. Malah wong kampung gerakne kon mateni ning Nabi Zakaria. Jadi tiyang setri niku enek begengek carane pelacur. Dilekne ngono ki ndak apik. Lah niki malah napa nantang datang Nabi Zakaria. Hak asasiku, susu ngoten. Akhirnya malah niku wau Nabi Zakaria napa niku dikeruyuk tiang kampung dan niku dalangnya adalah pelacur niku wau. Lah Nabi Zakaria gadah anak Nabi Yahya. Mboten puas membunuh Nabi Zakaria mboten puas. Ganti putrane Nabi Yahya niku ya dibunuh oleh Bani Israil, dipenggal gurunya. Nabi Zakaria niki kan nalikane dikejar-kejar orang-orang Bani Israil niki kan mlebu ning jero wit. Dadi ana wit growong mlebu. Akhirnya Nabi Zakaria mari ning jero wit dilindungi Gusti Allah. Lah dadak wonten sing melihat iblis ero Zakaria mlebu ning kono.
ingin naik gerajine naik. Dadi ngoten. Wite digraji niku. Wite digraji iki wite metu getih. Tapi Nabi Zakaria oleh malaikat mboten asal sambat. Wahai Zakaria. Ketika malaikat Jibril diomongi, nek sampai sambat sifat kenabiamu, sifat kerasulanmu, sifat jadine kekasih nang Gusti Allah tak jabut. Niku Nabi Zakaria mboten sambat makane digraji nang jerone wit niku wae. Ngoten. Lah kula panjenengan niku saate kadang-kadang lara untu wis sambat ndak nyang. Jamaah ngoten lara untu wis ndak nyang. Nyapa kok enggak jamaah lara untu. Nabi Zakaria lho digraji dibunuh nang jerone wit digraji. Nabi Yahya dipenggal gurune karo Bani Israil. Niku lho pangkat berjuang ibadah ancamane ngoten niku. Nah, nadol nggih kalih kula jenengan. Ancamane lara untu, ancamane boyoke keju ngono ki wis ngibadah wis salah-salasan. Nah niku termasuk kejelekane Bani Israil. Wala tastaru bil ayati samanan qalila wala tastaru lan ojo amrih ganti sira kabeh tastabdiluna tegese amrih ganti sira kabeh bi ayati kelawan pira-pira ayat ingsun alati rupane ayat fi kitabikum ing kitab sira kabeh minnati Muhammadin saking sifate Nabi Muhammad. Jadi wonten kitab Taurat niku sifat-sifate Nabi Muhammad niku wis wonten. Nang kitab Taurat wonten, nang kitab Injil wonten. Niku lek jangan tiba nika ngalamani abi Taurata ila sifrawa kitan kana timuai khiru sundug. Kabil Akbar niku Kabil Akbar niku lek dulu kan orang Yahudi. Kabil Akbar dulu orang Yahudi niku mlebu Islam. Niku pendeta Yahudi masuk Islam. Dulu pernah diajar kitab Taurat oleh orang tuanya. Angger pas ayat niku enggak diulang nih. Karo bapaknya dilempet, dilebokne jero kotakan. Ternyata setelah ayahnya meninggal, niku dibuka. Tibake wonten lembaran Taurat niku wau wonten cerita-ceritane bahwa akan lahir nabi di akhir zaman jenenge Ahmad. Jenenge Faruklit Ahmad. Ngoten. Ngoten niku. Jadi ngalamani abi Taurata ila sifrawa kitan kana yaktimu wa yakhiru sundug. Falamma mata abi fatatuhu fa'idan fi nabi yakhruju akhiraz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisam. Jadi ketika aku masih kecil pernah diajar bapakku kitab Taurat kecuali hanya satu lembar tidak diajarkan kepadaku. Ketika ayahku meninggal maka peti itu saya buka. Ternyata dalam peti itu ada lembaran Taurat mengisahkan ngabarnya tentang nabi yang lahir di akhir zaman. Maulidu di Makkah sing lahirnya neng Mekah. Wa hijratu bil Madinah, hijrahnya di Madinah. Kekuasaannya sampai neng Palestina, sampai neng Bani Israil, sampai neng Yordania. Niku digambarnya neng kitab Taurat. Lah niku diruwai. Dan kitab Taurat niku diruwai nggih menika sifat-sifate Nabi Muhammad ki diganti sifat sing elek-elek ngoten. Lah akhire anak turune Bani Israil yang mengetahui kitabnya wis dipalsu, yang mengetahui kitab-kitab sing enek padahal ndak ngerti wis dipalsu. Niku akhirnya mboten purun iman kalih Nabi Muhammad. Sampai sakniki ngoten. Tidak gelem iman dengan Nabi Muhammad dipalsu. Jadi
neng ajaran Taurat niku enek sing tukang palsu, wonten ajaran Injil yo enek sing tukang palsu. Sing palsu ki jenenge Paulus. Niku lek neng lek wonten ajaran neng Injil jenenge Paulus. Niku Paulus iki sing palsu kitab Injil niku ya termasuk Paulus barang niku. Ndak karu-karuan. Teng ajaran Taurat niku wonten. Taurat niku kayak nggih pernah hilang lho Pak. Nalikane Palestina nanti dijajah kali tentara Romawi niku ya tahu hilang. Romawi sebelum Kristen. Jadi sebelum agama Kristen wonten niku pernah jajah. Termasuk Babilonia niku pernah jajah. Niku kitab Taurat dibakar semua. Ndak enak sing tersisa. Lagek wonten sing apal, akhirnya kitab Taurat disusun malih menika Nabi Samuel. Nabi Samuel tasih hafal sebagian Taurat, akhiripun niku dibukukan lagi. Jadi kitab Taurat sing dibukukan niku anyar niku ajarane Nabi Samuel. Samanan kelawan ing rega kolilan kang setitik ngiwadon tegese ganti yasiron kang setitik minat dunya saking dunya aila taktumuha tegese aja nyimpen sira kabeh ing sifat-sifate Muhammad khaufa fawatin krana kuwatir kepotan barang di khaufa fawatima krana kuwatir kepotan barang tak khudunahu kang padha ngalap kang padha njupuk sira kabeh ing barang min safalatikum saking wong-wong asor sira kabeh. Dadi napa sifat-sifate Nabi Muhammad niku lek nang kitab Taurat, nang kitab-kitab dahulu kok diwowahi amprih umate mboten mantep. Lek umate mboten mantep, pagah Yahudi ngoten. Pagah mengikuti agama yang ada, mergo napa engko lek sampai mlebu Islam kabeh pendetane nganggur. Lek nganggur ya ndak entuk ndak entuk opah, ndak bisa mengambil napa niku sesuatu dari jamaahnya. Pendeta Yahudi ini nggih ngoten. Diowahi supaya napa anak putune biar ndak masuk Islam. Engko lek mlebu Islam kentekan jamaah wah kentekan jamaah ya masjidnya nganggur, karepe ngoten lho Pak. Dadi bendak kentekan jamaah. Iki ngoten. Lama nggih diowahi iki ya hanya di napa niku diijolne digone itu sesuatu yang rendah sekali. Jadi supaya santrine, supaya jamaahnya nggak sampai masuk Islam. Lek sampai masuk Islam lah niku mengke kentekan jamaah akhirnya ya kentekan pangan ngoten niku. Wa iya lan maring ingsun fattaku ni mongko padha wedya sira kabeh ing ingsun. Kalian takutlah kepadaku. Jadi takwa ning aku ngoten. Aja takwa ning pendetane. Manuto ikutilah ajaranku wahai Bani Israel, jangan mengikuti ajaran pendetamu ngoten. Mergo nggih niku diwowahi niku. Khafuni wedya sira kabeh ingsun fi dalika ing dalem mengkono ganteni kitab-kitab duna ghairi aja wedi maring liyane ingsun. Kalian takutlah kepadaku, jangan takut kepada selain aku. Ngoten. Lah rata-rata kan wonten nggih, wonten Islam ku ya apik. Karo kiai wedi. Niku ya apik. Lah kiyaine apik. Lah kiyaine ra apik. Ulamae mboten apik terus diwedeni lah akhirnya sak keluarga dhewe ngoten. Dadi kon takut dateng Gusti Allah. Dadi kula basami niku la ta'ata li makhluqin fi maksiatillah.
tidak ada taat terhadap makhluk untuk diajak maksiat kepada Allah. Kalau diajak maksiat Gusti Allah tidak ada taat. Ngoten. La ta'ata fi makhluqin fi maksiatillah. Ngoten. Wonten nyaket monggo. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin menanyakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ustadz dari Tangkler, kalau Nabi Musa itu kitabnya itu turunnya berupa kitab langsung gitu kan, tadi katanya keseluruhan, berupa kitab langsung berupa kalimat-kalimat aja. Itu yang pertama. Kalau Nabi Muhammad yang kitabnya Islam itu berupa kalimat-kalimat yang datangnya berangsur-angsur. Tapi kalau Nabi Musa itu yang pertama. Yang kedua, di dalam Al-Quran yang ditanyakan, yang dibahaskan agama-agama Nasrani, agama yang tadi disampaikan. Kalau agama Buddha, agama Hindu itu kok nggak ada gitu. Terus kaitannya dengan dia melaksanakan agama Hindu itu siksaannya atau nantinya bagaimana? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu, kitab Taurat dan kitab Injil ini menika cara penurunannya. Kitab Taurat dan kitab Al-Quran. Kitab Taurat niku banyak diriwayatkan bahwa turunnya sekaligus nggih menika dengan lembaran-lembaran terbuat dari emas. Niku ngoten. Lana orang-orang Yahudi kon berimanane Al-Qur'an iki wegah. Niku keranten napa? Nggih menika orang tuanya dulu Mbah Bayi dhisik pernah dituruni kitab Taurat yang turun langsung saking Gusti Allah dengan lembaran-lembaran emas. Niku kitab Taurat. Lajeng Al-Qur'an diturunkan dengan nggih menika tanpa suara, tanpa huruf, tanpa suara, tanpa huruf. Lan niku dipun pahamaken dhateng atine Nabi Muhammad. Ngoten. Ngoten. Dadi Injil. Kitab Injil niku pun diturunkan secara langsung tapi dengan suara. Ngoten. Jadi dengan pemahaman datang atine Nabi Isa di kitab Injil. Nah, kitab Taurat pancen gadah kelebihan. Langsung diturunkan dengan sebuah kitab lembaran sing teng mriku lembarane terbuat dari emas. Nah, hebat ngoten nggih. Kemelalat manut yang Yahudi niku Bani Israil sing pernah duwe kitab Taurat ya ngoten niku. Wah sih berarti kitab hebat dhewe iki. Liyane ndak hebat ngoten. Lajeng napa niku ingkang pertanyaan kedua niku napa? Agama Hindu Buddha. Agama Hindu Buddha. Jadi ngeten. Agama niku wonten kalih, ada agama samawi, agama langit. Berarti teng niku agama samawi iki nggih kaya sakniki Islam, Kristen, Yahudi wi agama samawi yang diturunkan dari ajaranipun Gusti Allah. Lajeng lek Hindu Buddha niki adalah agama ardi, agama bumi niku hasil dari karya manusia. Ngoten. Jadi dari hasil karya manusia. Di manusia ki ya kepengin apik ngoten niku, maka teng niku terciptalah nggih menika enek agama Hindu, ada agama Buddha. Bagi mereka ingkang tidak pernah kedatangan ajaran Gusti Allah,
mergo ndek enek sing nyampekne atau mungkin berada di pedalaman mboten nate krungu kabar tentang ajarane agamane Gusti Allah niku berarti termasuk fatrah kosong kenabian niku masuk surga ngoten terutama sing manggene ning pedalaman atau tidak pernah napa niku melihat orang lainnya mboten nate mergo sampai ning pedalaman ndak tahu krungu kabar berita lan niku ngoten niku termasuk mereka niku mboten kenale kalih agamane Gusti Allah tidak kenal karo Islam niku krana ndek enek sing nyambungne mungkin jauh mungkin ya pancen tidak pernah dikenal daerah niku maka niku termasuk fatrah kosong kenabian niku termasuk masuk surga saknikipun nggih ngoten misalnya tiang sing manggene neng hutan Amerika sing napa hutan apa nek sing Amazon yang tidak pernah dikenal manusia uripe karo ula uripe karo kewan ndak tahu kenal berita-berita manusia niku ya mlebu swarga niku fatrah lah sing manut Islam mboten dugi ngriku ngoten lah mula niku fatrah niku jelas nggih menika tidak disiksa ngoten terus niku menapa kaitannya pun berarti pun terjawab oh ngoten nggih buat malih Para bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin masih ada bapak. Kalau di pedalaman seperti Irian, Jayapura ngaten, dia beragama Kristen atau Katolik itu di mana? Dia nggak ngerti Islam, nggak tahu Islam. Wah berarti ngaten, nek sudah beragama Kristen, agama Katolik, niki berarti mboten fatrah. Mergo napa? Ajarannya Nabi Muhammad, sifatnya Nabi Muhammad niku sudah disebutkan di dalam Injil. Kok boten Islam niku terkena siksa benjing. Ngoten. Walaupun di pedalaman. Ya. Walaupun di pedalaman. Mergo wonten kitab Injil niku wis diceritakne wau dadi zalika masalun fit Taurat wa masalun fil Injil. Nang kitab Taurat disebutne, nang kitab Injil disebutne nggih menika sifat-sifatnya Nabi Muhammad berserta umatnya senengane ibadah padha ning masjid padha rukuk sujud diceritakne wonten kitab Injil. Lah kok ndak gelem nang Islam lan niku berarti teng niku akan terkena siksa ngoten. Mboten fatrah niku. Nek fatrah ki ndak ketekan kitab Taurat, mboten ketekan kitab Injil, ndak ketekan kitab Quran. Ndak katakan agamane Gusti Allah niku fatrah. Agamane mung agama budaya. Ngoten. Pancen boten dugi teng niku ngoten. Ndak ada pengembangan penyebaran boten wonten. Lah lek ngerti enek ajaran baru terus boten manut, niku boten fatrah. Niku berarti pancen nentang utawa tidak beriman dengan ajaran-ajaran Gusti Allah ngoten. Jadi misalnya ke India itu sing kata nggih Hindu, Buddha ngoten. Niku keranten nggih boten beriman dengan ajaran Gusti Allah ngoten. Sing diikuti adalah ajaran budaya ngoten. Kalau misalkan seperti di India atau di Bali itu dia di lingkungan yang mana lingkungannya itu ya agama lain nggak masuk ke situ. Nggak masuk ke situ agama lain selain Hindu. Nah itu apakah juga dinamakan fatrah? Niku nggih boten fatrah. Niku nggih termasuk orang yang hidup sudah beragama dan kenal dengan agama yang lain. Niku boten fatrah. Kalau toh mungkin Gusti Allah nyiksa, lah niku ya wis samestine karena ada ajaran baru dan mereka tahu bahwa ada ajaran Islam. Ada agamane Gusti Allah. Kok nggak mengikuti? Lah niku resikone dhewe ngoten lho. Yang dimaksud fatrah niku jangkauane
ajaran Gusti Allah niki ndak bisa masuk ki mergo ndek nek sing ngembangne teng mriku. Dan manusiane ya ndak krungu kabar blas. Ngoten. Blas TV ya mboten wonten, HP mboten wonten. Ngoten. Lek misale neng tengah alas teng mriku terus uripe ya semek segrondol niku. Terus duwe TV. Akhirnya ngerti agama ki bae reno-reno. Terus enek Islam barang. Nah niki mboten fatra. Niki berarti dia harus nggih menika kudu mengimani dhateng ajaran Islam. Wonten malih nggih. Turunane orang Bani Israil iki turunane wong sing taat ibadah, turunane menika Nabi Yakub. Dan niku wis dadi bangsa. Mengke sak teruse kan napa niku siksane Bani Israil niku rene-rene. Bani Israil akhirnya mboten gadah daerah, ndak duwe negara ngoten. Disiksa kali Gusti Allah. Lah kek anu Israel niku kok kuwi duduk negarane niku. Ngoten. Niku teke wong liya terus dinggeni ngoten. Terus sing duwe diusir. Palestina. Monggo tasih wonten malih. Kula aturaken menika pertanyaan terakhir, Pak. Tadi diterangkan bahwa ngalim taulud qaulun itu adalah dosa. Itu apa untuk diri pribadi atau untuk orang lain? Asidau malah apa itu? Punya ilmu yang tidak diamalkan itu bagaikan pohon yang tidak berbuah. Nah itu untuk misalkan temannya salah, diingatkan, ini tidak diingatkan, apakah itu termasuk dosa? Dan kita mengerti itu untuk diri kita sendiri apa untuk orang lain juga. Terima kasih. Niku ngeten. Jadi ingkang hubungannya kalih mengingatkan. Jadi kula basami kalih mengingatkan niku kepada sesama umat. Menika lek kula basami dengan orang Islam iki mengingatkan. Lajeng misalnya lek teng itu sudah diingatkan terus teng itu panggah mawon niku berarti jenengan termasuk sudah gugur nggih menika di dalam mengingatkan dalam berdakwah. Jadi orang itu kan berdakwah mengajak kepada kebaikan. Dene geleme niku urusan Gusti Allah. Jadi panjenengan ini gadah ibadah yaitu mengajak kepada kebaikan. Masalah gelem niku urusane Gusti Allah. Jadi mula lek yang didakwahi mboten purun, yang diajak mboten purun, Bapak sami iki enggak mboten asal, nesu mboten asal. Masalah gelem iki urusane Gusti Allah. Sing penting urusan iki berdakwah ajak-ajak. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Panjenengan niku kalih bisa didadekne sebaik-baik umat yang dikeluarkan di muka bumi jenengan niku supaya ngajak ning kebaikan, mencegah kemungkaran. Ngoten. Sing dijak niku tandang ya masa budaya, gelem ora budal ya masa budaya. Tapi jenengan lek ngajak kan wis ibadah. Mencegah kemungkaran. Sing dicegah niku wau gelem nandhangi gelem ngenyangi masa budaya, pangkahe nggih masa budaya. Tapi jenengan wis ibadah. Ngoten lho. Wa takum minkum ummatun yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hendaklah di antara kalian, hei umat Nabi Muhammad, itu adalah hendaklah
memberi perintah kebaikan. Ngoten. Jadi wal takum minkum ummatun yad'una mengajak kepada kebaikan. Memerintah kebaikan, ngajak. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Jadi jenengan itu dianjurne ning kitab Al-Qur'an supaya mengajak kepada kebaikan, mencegah kemungkaran. Duka bentuke napa mawon. Dene ndak gelem ya kersane mboten asal nesu. Mungkin tidak jamaah ndak gelem ditungkari mboten asal. Jadi ngajak niku termasuk ibadah. Ibadah ki mboten namung salat tok, jenengan ngajak yo jamaah subuh niku termasuk ibadah. Yo melok ngaji subuh, lah niku termasuk ibadah. Kok ndak gelem nggih kersane pancen karo bisa dereng didamel gelem ngoten lho. Mungkin digawe gelem menawa budal piyambak. Ngoten niku. Kok boleh sampun iki Pak, nyuwun tengahipun mawon. Alhamdulillah Allahumma salli wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awal akhirin. Allahumma barik lana fi dinina wa dunyana wa ahli baitina wa auladina wa jasadina wa a'malina wa amwali harakatina wa sakaratina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya